Agong ilaheng awik namastu namasidam. Ii anakku nggih anakku wong bagus. Sumantri aku rumangsa bungah, aku rumangsa bombong. Nyawang anak ingkang nyatane wis saya tuwuh kadewasane. Sumantri iti mangsa iki aku krasa lamun to sira bakal bisa nyambung sejarah. Kang mengkono nggir anak anung anindita bocah kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero. Aja mung kandhek ana ing pangudangku menyang kowe nanging babarna ana ing lelakonmu ya nggir Sumantri. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama Penemban. Ciptaning manah kula sumedya nindakaken dharma anut keketek ing raos kula miwah dawuh paduka Kanjeng Rama Penemban. Iya syukur mangayu bagya sekedhi jumurung Kang saka iku Sumantri maragagi lungguh Kang prayoga tumuli nyaketa pidanget napa kabeh kang dadi dawuhku iki Sumantri. Rama Dewa ningsun Sumantri kula wonten dawuh Rama Penemban. Bungaing ati ora kaya titi mangsa iki ingkang saknyatane bejo nggonku dadi wong tuwa. Aku ingkang dadi lantaraning tumuwuh uripku ning Pertapan Jati Sarana iki. Ingkang tak arep-arep ora ana liya kejaba mung mekaring jiwa anakku lanang. Ya kuwi sira kelawan dulurmu Sukasrana. Kula nuwun inggih Rama Penemban. Sumantri kang nuwuhke sambe kala jroning urip iki mung watak anggep angkuh sumengguh ladak gemedhe semekean kumliya nenacat memodo memoyok kang sarta angina. Inggih Rama Penemban. Kabeh mau bisa dadi begalaning urip awit bisa nenuntun marang pasulayan ya padudon. Kula nuwun inggih Rama. Dening kang nuwuhake kabecikan ora ana liya kejaba mung rasa tresna, welas asih kang sarta labuh pakaryan. Mula kang saka iku Sumantri apa to sebabe wong biyen kok nate ngendika eneng tembung sejatining pangan kuwi dudu kok panganan sing mirasa ning pangan ingkang sinebut iku ora ana liya kejaba mung piwulang becik. Piwulang becik iku bakal nuduhke marganing urip mulya lan tentrem krana kanthi ngrungokke ngrasake lan nglakoni piwulang becik mau senajan sedina sewengi ora kelebon panganan sumyah rasane semeleh tentrem mulya ora krasa luwe lan uga ora krasa lungkrah lan ngelak. Sumantri
Hanjarah ingkang puspitorum kasiliring samirana amrit sekar kadong ngas gandanyo maweh raras renaning triya Sabda paduka Kanjeng Rama Penemban tansah kula estakaken mugi sageta dados pamecut lampah kula. Ya Sumantri ya. Malah setemene dina iki aku rumangsa bungah banget merga tekadmu sing tanpa kemba lan makantar-kantar nggonmu kepengin bakal luru pasuwitan. Ora salah, ora luput Sumantri. Jejering menungsa kuwi ora kena mung tansah ngantu-antu tekaning wektu kang becik. Jer wektu ingkang becik iku ya mung kowe dhewe sing gawe. Inggih, Rama Penemban. Ya. Rama, piye Sumantri? Saderengipun Sumantri tumapak dhateng dinten pungkasaning gesang. Sasaget-saget kula nglenggahana jejer gesanging menungsa ingkang kula kedah netepi darmaning urip kula. Iya bener Sumantri. Ning ora gampang. Ora gampang Sumantri. Luweh-luweh kowe matur jare arep ngawula ratu. Wong ngawula ratu kuwi luweh pekewo. Ora kena minggrang-minggring kudu mantep sartanipun setya tuhu maring janji dipun miturut sapakon. Dalane rumpil lan gawat esdining manah kula gumolong namung negari Maespati bumi ingkang badhe ngrukti jasad kula ing benjing. Mila sawetahipun jiwa raga kula badhe kula aturaken wonten ngarsanipun Gusti kula Sinuwun Prabu Harjuna Sasrabahu jagat Dewa Bathara Sumantri. Sri Harjuna Sasra kuwi mustikaning titah. Mula reh ning kae Ratu Titising Bathara Wisnu ingkang nyata dewaning kabagyan lan adil, kowe sing prayitna ngati-ati Sumantri. Nggih. Aku seneng nggonmu kepengin suwita negara merga ora ning budi sing luwih luhur kejaba duweni rasa asih menyang nusa bangsane, duweni rasa sanggem nata tentreming praja kanthi pawitan kepinteran sing dilandhesi kawicaksanan Sumantri. Inggih Rama Penemban. Ya. Merga ngene, ajining menungsa kuwi yekti dipurba dening pakartining dhewe. Ora merga saka keturunan, ora merga uga saka kepinteran, ora merga saka kesugihan.
Ning kabeh mau ming gumantung saka nggone nanjake kepinteran kesugiyane. Nggone matrapke uripe ana ing bebrayan iki Sumantri. Kula nuwun inggih Rama Penemban. Banjur kowe tak weling ya Sumantri. Inggih. Pathokane wong ngawula. Pathokane wong bakal ngenger ana nestane nanging uga ana utamane. Nestanipun tiyang ngawula kados pundi miwah utaminipun tiyang ngawula kados pundi. Nestane wong ngawula nek mangro sirah tegese ora nyawiji nggone swita. Angka loro bondo sumitra tegese ngendelke dupeh warise sing disuwitani. Inggih. Angka 3 sarana atur tegese tumbak cucukan. Angka 4 mikolehke awak tegese sugih pamrih. Banjur kalimane mengku Gusti tegese lancang utawa kumewat. Inggih Penemban. Banjur utamane wong ngawula gemi menyang kagunganing ratune. Nastiti tegese ora sembrono marang sesembane, banjur ngati-ati babakan solah bawa. Weruh utawa tanggap marang cipta sasmita bisa ngreksa wewadining ratu lan wewadining negara Sumantri. Sing gresanan kung Rama Penemban kejawi sabda tama saking paduka ingkang kinarya payung lampah kula paduka paringi Kanjeng Kyai Senjata Cakra. Sumantri, Cakra Baskara iku gaman kadewatan kang ampuh. Ora sadingah titah kuat kanggonan. Mula kang saka iku wis mbok pusti kanggo mayungi lakumu. Duga-duga kang prayitna ngati-ati suwitamu bisa antuk karya. Kula nuwun inggih ngestakaken dawuh. Kula nyuwuni dipangestu. Saged ora harja lampah kula kang prayitna ngati-ati Sumantri.
Irim kembang papang teratebang rarayungan long melengkung tumlung rumambating leyan maweh semukan mawuraras maweh semu kang mawur raras kowe arep lunga menyang kucak kowe kakange mantri kowe arep suwica nang arep Prabu Arjuna Sasira kowe bakal dadi piyayi kakange mantri mengkem nek wis dadi wong agung mesti kakange mantri oh alah Gus nek ngendika niku ilre didokke sik ora iso wae malah tak klumpuke dinggo kemu adiku diadiku Sukasrana pun kakang rumangsa mongkok sadurunge budal pun kakang bisa sapatemon kelawan adikku iya kakang mantri aku melum memuji karo Gusti
supaya Kakang Mantri mengko ketampa paswitane dadi piyayi. Kek dulur siji wae nek kepara kepere. Ning kok rukune ora jamak. Beda karo Drondos Petruk karo Bagong. Wong ora tau rukun. Aku karo kowe iki ora rukun to, Gong? Angger sepi tanggapan kae ya rukun. Nek sasirame padu. Oh, dapurmu padu rebutan sinden kowe. Oh. Ambet jaji. Drondos do meneng. Iki lho ditulat iki, Hambak siji bagus kliwat ukur sing siji kaya ngono rupane. Ning rukune tirunen. Kaya diapurmu kuwi. Rekake nyeneni ya, Gong. Iya, sing ngajari ora rukun malah pake ya. Aku ngajari ora rukun dek kapan? Ora rukun karo Petruk dek kapan tak ajari? Lah aku iki bareng Petruk omah-omah. Mbok kei arep, mbok kei pekalangan. Ya. Dadi nggone nganti sakyahene iki. Ya apik-apik wae. Lah bareng aku omah-omah, aku rabi. Ya mbok wenehi pekalangan ning tilas kuburan. Bareng tak anggoni sesasi anakku mecicil. Alah semir. Karo anak ora adil kok kon rukun. Ana aku no mangan melu mara tuwa kok le. Apa-apa mara tuwa nek aku. Yayi Sukasrana. Apa Kakang Mantri? Di panyengguing wong akeh dikira yen to aku sengit karo kowe. Darah njati srana ora ana kang kaya mengkono. Aku ora gedeng karo kowe, mula rehning pun Kakang bakal menyang kutha Goro Maespati. Siadi takjak kowe aja keri ya Di. Ya, ngono kuwi. Lunga ki ajak-ajak ngono kuwi. Ora kaya dapurmu wingi mayang nang Banjarnegara kok. Ha wong kowe iki karo kowe lak ya akrab, kowe karo kowe ya akrab. Adek ketok-ketoke ya ora. Mula wingi sukmane teko ning Pedan. Kakang Mantri piye Di? Kowe aja ngono kuwi Kakang Mantri aku. Aku ngrumangsani rupaku kaya ngene. Mripatku kaya ngene, jangkemku kaya ngene. Raiku pating jengkerut kebak burek ngilani wong ngalor ngidul dirubung laler. Wetengku mlenting lakuku kecincak-kecincuk kaya ngene iki nek aku nyedak Kakang Mantri engko ndak nyuda wibawamu. Kakang Mantri mengko cecak karo piyayi luhur, cecak karo wong gedhe-gedhe mengko nek dicecaki atimu aku mesake Kakang Mantri. Ya kan aku ora cecak Kakang Mantri wae Kakang Mantri golek pangeran menyang kutha. Aku mung ndongake wae Kakang Mantri dadi punggawa negara, aku wis melu seneng kok. Wah, nganggo oek. Kaya wong ngawi. Oek. Wong kedunggalan. Kedunggalan ngendi? Ya aku meling wae karo Kakang Mantri. Kakang Mantri nek wis dadi pangarsa, kowe kudu nindakke peperintahan sing resik lan wibawa ya Kakang Mantri.
wong cilik dadi gedhe, gedhe saya gedhe. Upamane kowe iki ya mung bayan ning upamane terus munggah dadi lurah. Upamane kuwi. Kakang Mantri aja salen silaga ya Kakang Mantri tresnanana kabeh kawulane. Tresnanana kabeh sing nyengkuyung lan kang ora nyengkuyung padha wae ora ana bedane ya Kakang Mantri. Iya, Di. Karo meneh 5 panindak sing endah lan 4 panindak sing elek. Sing endah, sing apik dienggo, sing elek diguang Kakang Mantri. Wondene 5 sing becik kuwi pamong ya pengarep ya pangarsa praja kuwi kudu murah ati. Budidaya sengkut ning ora njalari getun. Tansah duwe pepenginan ning ora ngrangsang, duwe wibawa lan atos atine nanging jejeg. Iya, Di. Lah 4 sing kudu dibuang ya kuwi kejem, semenang-wenang, nyolong lan cetil. Iya, Di. Iya. Meka ngene, nek dasare iki pamong ora cetil nggonku yen nek. Pamonge bengi iki nanggap wayang ning nyemayani dalange taun ngarep arep wayangan meneh. Kuwi yen nek ngono kuwi. Iya, Di. Kuwi jenenge pamong sing ora cetil. Mbuh brambange payu apa ora ning tetep wayang. Iya. Aku ya mung gawe tulodo Kakang Mantri ling-ilingen kandhaku ya, Kang. Iya, Di. Ya mung wae aku tansah urip ana sakiwa tengene Kakang Mantri mulya nek ana apa-apa nyeluk aku sebutin jenengku aku mesti teko ya, Kang. Ora. Piye cah kuwi? Ambu yo nganggo sampak-sampak ngono ya. Ya wong mbah kuwi glenas-glenes. Dek kaya cah Blitar sing sok nusul wayangan kae ya. Ning endi-endi dek enek ya. Aturipun ingkang rayi Sukasrana niku bener mboten luput, Gus. Kiai Semar Hiyo. Nggih, niku dadi kanthi ning lampah kemawon. Kula namung meminta dhateng panguwasing dat ingkang murweng dat. Mugi-mugi kasembadan nggih, Gus. Alon-alon ayu lumaku Kiai. Kutha Goro Maespati katone isih adoh nyambut-nyambut. Nggih. Do dandan. Do dandan. Dandan, dandan. Bagong mangkat. Ngomah wayangan kok mangkat. Ya ora apa-apa, mangkat Gong. Dandan arep dandani apa? Dandan sabuke ya depok ora dandan sabuke lulup. Ayo Kakang mumpung isih Yahmin. Nggih, suwi kula dherekaken. Kembang kantor Semareka ten rayekna semurire.
Dedrek mawurahan ingkang samya gegladen yuda nenggih para prajurit ngebaki alun-alun negari Maespati silih ungke genti kalindhe gada ginada tumbak tilumbak mulat saking katebian saya nyaket saya nyedak unggiyane kaya teja ngewong cahyane Bambang Sumantri. Dumawur mangawur-wurahan tengaraning ajurit kang maguru kangsa iki sapa iki bagus temen inggih nami kula Bambang Sumantri wani mlebu papan tetandingan
prajurit Maespati ing padha gegladan yuda. Inggih. Awon tanpa rupi. Kula ugi kepengin ngabdi dhateng negari. Ora enteng sanggane, Sumantri. Inggih, badhe nyobi ngiras pantes nggadar ketrimaning gesang kula. Loh. Tak sawang klecam-klecem kaya bocah desa. Wani ngadepi wong kutha. Inggih. Sagah dereng kinanten selak mbok menawi saged badhe kula cobi ketrimaing gesang kula. Wani ngadepi aku. Monggo kula dherekaken. Maju Sumantri. Aduh.